Rama kawula ing swarga. Panglimbang 5 menit dina Rebo Pon tanggal 8 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 11 ayat 1 tekan ayat 4. Lumrahe bocah kumantil-kantil karo bapakne. Saura-urane kaya kang ndak alami dek isih cilik biyen. Sesrawungan lan sesambunganku karo bapakku banget ing becik. Marga aku rumangsa banget ditresnani dening panjenengane. Rikala lelungan adol tampah, bapak bali mesti nggawa oleh-oleh sega wungkusan utawa saora-orane nggawa cemplon. Rikala menyang sawah macul, bapak bali nggawa welut. Rikala aku kademen, aku digawekake bedhian utawa kalebokake ing sarung. Aku uga eling rikala diprunji lan diengklek-engklek bapak ing gendongan. Bungah banget rasane wektu iku. Minangkani panyuwune para murid supaya mulangake sawijining donga, Gusti Yesus sing waosan dina iki nepungake Allah Maha Rumeksa kang dadi tujuaning donga minangka Bapak utawa ing basa krama Inggile sinebut Rama. Injil Matius bab 6 ayat 9 tekan 13 kanthi luwih cetha nyebut Allah pangreksa mau minangka Rama kawula ing swarga. Dadi Rama kawula dudu Bapakku. Padurungane uga ana swarga dudu ing papan-papan liya. Kanthi sebutan kaya ngono mau, Gusti Yesus kersa medharake kekeran menawa Allah kang nitahake alam sawegung mono asih lan caket kaya asih lan cakete sawijining bapak marang anak-anake. Gusti Allah ing wong Katolik mono dudu paraga kang ngelak pangaji lan pepuji, kejem, wengis sarta adoh tanpa wangenan, ananging paraga kang banget nyawiji saengga mangerti marang kahanan lan kabutuhane umat dalem. Marga awit asih tresna dalem kang gedhe mau, panjenengane ngutus putra ontang-anting dalem, ya Sri Yesus nebus manungsa kang tiba jroning jirting dosa. Kejaba iku, kanthi sebutan Allah yang Rama, Gusti Yesus kersa nyadarake para murid menawa kabeh kang tumita ing donya iki saktemene sak sedulur. Mula antara titah siji lan titah liyane, luwih-luwih antara manungsa siji lan sijine, ora perlu padha padudon, perdondi lan memungsuhan, nanging sewalike kudu padha reroyongan, tulung tinulung, sung jaga jinaga amrih becik, amrih slamet lan sempulure urip. Donga Rama kawula kersa medharake Allah uga maha kuwasa, maha luhur, maha digdaya lan maha sakabehe, ora ana kang bisa ngalahake lan nandhingi panjenengane. Nadyan mengkono, panjenengane uga ora ngewak-ewakake. Kabeh titah lan manungsa ditresnani. Panjenengane sumber katentreman, karahayon, kabungan lan karaharjan langgeng. Mula Gusti ngersakake para murid padha ngaup lan asrah diri jroning pangayoman dalem. Para tresna PLM kinasih ora perlu wedi marak ndedonga ana ngarsaning Allah, sebab Allah kita maha welas lan tresna, Allah kita mono Bapa wicaksana. Sauger kita marak kanthi andhapasor tentu panjenengane bakal ngijabahi panyuwunan-panyuwunan kita. Sauger kita marak kanthi adhapasor tentu panjenengane midhangetake panguwuh pasambat kita. Luwih saka iku panjenengane bakal paring panglipur, paneguh lan kekuatan. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga. Asma dalem kaluhurna. Kraton dalem mugi rawuha. Karsa dalem kalampahana. Wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika. Sakathing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene anggen kawula ugi angapunten dhateng sesami.
Kawula nyuwun tinebihna saking panggoda saha linuwarna saking piyawon. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.